Tak kayak info terbaru bolo. Udan terus ngendi udan terus to. Iki jembatan Sumberjo iki nang kene iki lho. Banyune wis kebak pul. Wis mlumpat lho. Sing antri mancing pirang-pirang nang kene. Oh kae ngancuk bolo ngancuk. Lho kae ngancuk kae sak tarikan we lho. Arep tak omongke 7 kilo ra enek sijab ya lek. Lho banyune mlumpat kono kuwi bolo. Mlumpat full. Wis entuk pirang kilo? Lah jaringmu wae brodol kabeh kaya ngono kok kene tiwak. Oh, tampah. Tampah ya bolong ta? Lho kae teko kono-kono kae. Wis kae iki lele tok kae nek kono ngasek tekan dhuwur-dhuwur kono lele tok. Ya kono kae. Lho, isine iwak tok bolong kene iki wis to. Bane 94. Rupamu elek video tak ndelok. Tak ndelok sing akon video sapa kae? Ala ngelek kok. Adus sik. Ben ora ngelek-eleki. Urung adus kok. Kalau kae sing mancing kula. Kae penak banget iki mancing nang kene iki penak banget agak penak. Nek kowe kesuwen rene esuk Minggu ke ora iso mancing nang kene isone nyobok. Wis galeban kabeh esuk Minggu wis galeban kabeh kene iki. Saat iki agak penak-penake sesuk jek penak nek sesuke mbah masalah udan terus-terusan. Nang kene iki